Oke guys, mau ki arai tawane rini. Kita pinen gini ukuran yang gurubet pring-pringan. Buat nenek betliyan yang biasa nih, lenggan pring-pringan kau ini ki. Lenggan pring-pringan tau ini. Ini kalau anak wite ngijen biasa nih yo, gelem nenggoni. Cuman ya mbok. Mendelok nenggoni kayak gini. Wes yuk jajal di kulai. Oh ini sih mau tawane mabur rini. Semoga muka neng sekitar kini lah yo. Yuk lanjut kulai. Oke guys, ayo gulai turut kini. Mau siar air ini ki wang cek blok ini. Tapi kok ngon pring-pringan apa gelem ngon pring-pringan. Ki sampai kok buri desa lho. Terusan tur kebone wong. Ya malah enek kalong kae. Apa kae? Baik. Nek jemurane wong guys. Taru. Mau si melayu nih Rene, Poyuki. Oh yo, oh guys, oh yo bener, kasih, oh bener, oh manggulnya nih kini, ki, okay. Bener toh, oh ya betul, pantesan layu nih Rene ku, oh dan ternyata perjuangan nih perang dino berbeli kok yang ini loh, angel tenan ki. Akhirnya ketemu iki nelau wompet nang wit pring iki ngene lho ora beh piye ngene iki oke wah gobet yo mae mantep wis ketemu ayam karek ngeksekusi iki oke ngene wite piye iki lek menehi nang danggalan pring kaya ngene. Wes, lanjut ki, lek ne sarate. Nah, ki piye ki? Ki jajal. Omah tahone wit kuwi. Nanggone nang wit pring. Tapi nang wit pringe sebelah enek omah taone. Taon das lho guys, sak menek gede ni. Wah, sak diandange. Coba opera ya gayem belum. Pilar ngakali. Dipenek kok kono. Iki ne obah mobal. Halo guys. Taone. Sanding kono kobah mobal. Ayo lur, piye lur? Kayak ana solusi to lur, nemu mah taun kok yo koyo ngene.